Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman nazomake hari hisab ada ing ikilah pitu soko Abu Syamah minal bahri tawil saking bahri tawil makola nuli ngucap soko Abu Syamah ono wingi dijelasake ono pitung wong sing entuk perlindungane Gusti Allah dengan dina kuwi ora perlindungan kejaba perlindungane Gusti Allah. Sing pertama kedhewe sapa imamun imam sing adil, pemimpin sing adil. Sing nomor loro wasabun nasa'a fi ibadatillah. Bocah nom sing atine krentek ibadah maring Gusti Allah. Sing nomor telune warajulun dzakarallaha qaliyan fafadat ainahu jam'an min khosyatillah. Sing nomor telu wong sing ning kahanan sepi, ning panggonan sing sepi, eling Gusti Allah, zikir maring Gusti Allah nganti nangis mergo wedi maring Gusti Allah. Sing nomor papate warajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjidi idza kharaja hatta ya'uda ilaihi. Sing nomor papat nalikane ana wong atine gumantung ning masjid. Dalam arti bentuknya berarti ahli ibadah. Sing nomor 5 warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa'akhfaha falam ta'lam shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Wong sing sedekah ning sedekah ya ora dipamerke, dibarenake tangan tengen aweh kaya-kaya tangan kiwa ora ngerti. Sing nomor 6 wa rajulani tahabba billahi fastama'a ala dzalika wa taraqa alaihi. Sing nomor 6 wong sing saling mengasihi kumpul maring padha manungsane mergo duweni rasa seneng maring Gusti Allah. Sing nomor 6 warajulun da'ahu imra'atun zatu jamalin ila nafsiha fa'aba wa qala inni akhafu wa. Sing nomor 7 nalikane ana wong dijak nglakoni maksiat karo wong wedok sing ayu sing duweni kedudukan tinggi ning denane nolak mergo wedi karo Gusti Allah. Makane kene kok didhawuhake wakot naloma hari sab'a. Pitung perkara iku mau ning dhuwur. Faqalan nabiyul mustafa inna sab'a yudhilluhumullahu al-alimu bidhillihi muhibbun afifun nasi'un mutasaddiqun wa bakin musallin wal imamu bi'adlihi wa qala nabiyul mustafa inna sab'a yudhilluhumullahu al-alimu bidhillihi muhibbun afifun nasi'un mutasaddiqun
wa bakin musallin wal imamu bi'adlihi wa qala lahu subhanahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa kang dadi pilihan kaya wong jenenge Mustafa sing bersih kata sofiyun istafa jene istafa akhirnya wong sok sakwise sok ki wong muni tak ora enak akhirnya diilau sing padha karo sok sing padha sanes berarti ki apa tok akhirnya tak iku meh padha suarane karo tok akhirnya dadi mustafa asline istafa yastafi jadi istafa sapa al-Mustafa nabi sing dadi pilihan ana wong sing jenenge sapa Mustafa inna sab'ata setuhune pitung wong iku yudilu nglindungi hum ing saben wong sing bakal dilindungi Gusti Allah sing pertama muhibbun ya wong kang seneng mergo lillahi ta'ala ora seneng mergo duwite ora seneng mergo liya-liyane atau ibadah nasa itu maknanya tukul dalam arti berkembang utawa tumbuh untuk ibadah ini maknanya berarti apa sabun nasa'a fi ibadatillah mutasod dikun tor wong kang sing nyedekake wabakin lan wong sing nangis musallin tor wong sing nglakoni salat jamaah musallin itu berarti sing mau rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid wal imamu lan imam bi adlihi kelawan tumindak adile imam dinadonke mulih kenawake dhewe apal ana pitung perkara sing dilindungi dening Gusti Allah. Sing pertama sapa iku mau muhibbun afifun nasiun mutasaddiqun bakin musallin imamun adil. Diwa sareng-sareng. Wa qala nabiyul mustafa inna sab'a mutasodikun wabakin musallin wal imamu bi'adlihi muhibun imakane wong sing seneng mergo Gusti Allah afifun wong sing iso ngreksa tumindak maksiat berarti kuwi nuduhke sing nomor 7 rajulun ta'adu imra'atun dzatu jamal ila nafsiha fa'aba wa qala ini akhullah mutasodikun wong sing sedekah ning sedekahe ora diketokke toke wabaken wong sing nangis ora dipamer-pamerke nalikane dhewean zikir maring Gusti Allah nyukuri nikmate Gusti Allah ngitung-ngitung kesalahane nganti dadeke nangis musallin berarti ki rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid karo sing terakhir wal imamu bi'ad Bismillahirrahmanirrahim wal maqala tudai maqala apa niatu kang kaping pindho iku kala ngucap sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu muga-muga ridho sapa Gusti Allah anhu saking Abu Bakar al-baqilu tawi wong kang medhit wa tawi al-bahil iku almani wong kang nyegah min mali nafsi saking bondone awak dhewe bakhil iku layak lura sepi sapa bakhil min ihdas sapi saking salah sijine pitung perkara
Wong sing bakil deknene ora bakal sepi utawa ora bakal iso ucul saka salah siji pitung perkara iki. Al-muhlikat ingkang pira-pira rusak. Bahwasanya 7 perkara iki malah merusak wong ning mau sing tumindake sifat apa? Medhit bakil. Lah ning Jawa iku sak pirang-pirang istilahe. Ana pelit, ana meneh apa? Medhit, ana cetil, betil, terus ana meneh apa? Ana meneh apa? Wiki. Wiki wis saking sak parah-parahe awake dhewe iman. Nganti ana sing umat itu tangane kaku sirai mumet nalikane aweh maring wong liya. Nah pelit ngono kuwi gawe wong sing ora ngerteni, wong sing ora kenal. Pelit. Medhit kuwi gawe wong sing kenal. Sing kenal, cepil, detail ngono kuwi gawe wong sing cedhak ya dulu keluarga. Anak umat kuwi gawe anake dhewe, gawe bojone dhewe, gawe keluargane dhewe kadang duwe rasa iman. Anake oleh tenang njaluk jajan kok ora gitu. Bahwa awake ngeleh tenang meh mangan kok yo iman. Iki wis paling parah. Gawe awake dhewe wis duwe rasa iman. Nalikane kula jenengan sedaya kok iman dhewe awake dhewe aja salahno. Pun nalikane kula jenengan sedaya nikmate sak pirang-pirang ning ora iso menikmati. Zaman sehat nungguin burung iso tuku mobil. Cukup iso tuku mobil awake wis ora patek sehat. Wis ora iso numpaki dhewe, ora iso nyetir dhewe. Iki termasuk kula jenengan sedaya diuji. Yuk tonian wala yuk tolin. Diwene nikmat sing akeh ning ora iso menikmati. Zaman isehno ngono kuwi meh makan sing enak-enak duwe rasa eman-eman. Tutuke wis rada tuwa ngono niku duwite sak pirang-pirang meh mangan sing enak-enak mikir. Mergo wis kakean penyakit. Meh mangan mete ngono kuwi ya banok eman-eman. Larang mete sekilo tekan meh 200.000. Eman-eman. Tutuke duit ngono kuwi meh mangan mete iso tuku tapi wis ora wani perdo wedi wonan asam aurate kuwi dadi apa lakune iso keseret. Lho saya wong nek wis kadung duwe rasa asam urat. Loro rasa urat ku mlaku wis sikile karo robak ngono. Mlaku jarene sikile kok disisate bola silet ngono niku. Waya seno membangan daging pedus ngono kuwi sate kambing eman-eman larang sate kambing sak kopi patang dulu tekan 50.000 tekan 60.000 larang-larang ya tekan 70.000 kuwi rasa eman-eman tuku tuku pirang-pirang porsi iso ning wis ora wani. Nah ngoten niku makane apa nikmati hidup kita. Ojo nanti duwe rasa iman gawe awake dhewe. Lara yo butuhe pertopo yo pertopo. Ojo mikir wah semane tenan. Ngomong mbek dokter ngono kuwi kok ngomong ngono kuwi kok yo larange ra kuat. Larang sing larang kuwi apa ngilmune. Kok jenengan misalkan dadane motor bletek saka esuk tekan sore ora iso nemu apa sing dadi penyebabe motore ora iso urip. Kowe ning bengkel mung sak nyuk ora kelimang meneh dibenekke ngono kuwi tok. Terus jenengan tanggal pinten iki telase 50.000. Lah ngono tok kok 50.000. Lah nyatane kok saka esuk tekan sore kowe ora iso urip. Iki sing larang kuwi apa bayare kuwi ora bayar pekerjaan ini bayar apa? Ngilmune membeneke kabel nyambung kabel tok langsung urip kok 50.000 larang. Lah nyatane nek kowe mau iso kok yo ora usah gawa ning bengkel. Nyatane kowe iso tekan sore kok utek yo ora iso urip. Makane aja nyepele karo keahlian dan keilmuan orang lain. Aja nyepele karo wong liya mergo wong liya kuwi duwe Bismillahirrahmanirrahim. Imma ayyamuta ana kalane yen tok mati sapa bae.
Yang pertama, kok nak dekne mati, bayari tu mongko marisi. Bayari tu mongko marisi ing bahil sapa man wong ya bulu kana wis sapa man. Ayuhne tegese ngrusakake sapa man. Wa finus watene kuwi dalem siji tuwa utawi dawuh yuban biru. Niat-niatake sapa man. Ayu fariku tegese misahake sapa man. Iki sing pertama. Sing gawe wong masjid-masjid pembelajaran iki dirungokno dewe wong sing masjid bodohmu sing tok ungkep ora tok gawe wong liya. Ora liya bodoh sesuk iku ora digawa mati. Nak bodohmu sing akeh padha wae nalikane ora tok pikirno akhirat kowe berarti nyenengke anak turun. Bodohmu sesuk iki dadi gone ahli waris. Nah anak ora dididik kanthi bener malah bodoh waris dadi ora rebutan. Akeh ngomong boten. Kasus ngono kuwi bodoh waris ya rebutan akeh ngomong boten. Sak pirang malahu ing bondone bakil wayu fiku lan nafakake sapa manhu ing malahu ayu riju tegese ketokake sapa manhu ing malahu lihoy ing maring seliyane perkara amaro kang perintah ing masapa Allah Gusti Allah. Bondone wis rebutan ahli waris, bondone waris iki mau dintek-tekke tapi ora mergo perintahe Gusti Allah. Misalkan adol tanah gawe apa gawe haji lho apik, wong kuwi urusane karo Gusti Allah. Tanahe didol gawe apa? Gawe sedekah ning masjid utawa tanahe diwakafke gawe musala, gawe masjid, gawe kemasyarakatan lu apik namun kuwi. Tapi nek misalkan lima anaroko tanahe didol tapi ora gawe perintahe Gusti Allah. Biasane ngono kuwi malah tanahe saya entek nalikane digunakake gawe sayane perintahe Gusti Allah. Au yusalitu utawa nguwasaake sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi bahil sultanan ing penguasa jairon kang lacut ki olone kebacut-bacut layak kudu nuli jupuk sapa sultan jair hu ing mal ai malahu tegese bondone bahil minggu saking bahil ba'da tadlili nafsi ing dalem sakwuse ba'da tadlili nafsi ing dalem sakwuse inone awake bahil utawa entuk coba mungkin nalikane bisa urip kuwi mau ngentuke bondone kanthi cara sing ora bener. Entuke carane sing ora bener ngono kuwi tutuke mati bondone iso disita karo negara utawa diuyak-uyak karo wong liya. Bitakdzibi kelawan siksa. Au yang hiju utawa ngobahake Auya hiju utawa ngobahake sapa sultan tegese yukhariku ngobahake sapa Allah Gusti Allah lahu maring bahil syahwatan ing kepengenane ati tuksidu kang rusak apa syahwat alaihi ing atase bahil malahu ing bondone bahil utawa delalah ngoten niku bondone entek mergo nuruti hawa nafsu bondone kuwakeh dilumukno wakeh tapi dekne mati kon sedekah ora gelem anake njaluk duit ora diwenehi bojone ora dinafkahi delalah bondone ngono kuwi dicoba dening Gusti Allah bondone entek nuruti syahwat tak situ alaihi malam bondone entek judi ora ana ceritane wong judi kok sugih ora mesti ora bondone entek ludes utawa mungkin kecantol tali potame wong liya
Lho kuwi saya setuju. Tapi kota kunci. Mentali tampar kapal ini gede nih. Gede gone kapal ning kowe kuat kowe kuat iki Pak. Wong wis berkeluarga, wong lanang kok kesantol karo wong wedok liya. Oh kuwi iso digeret. Hati-hati dari lanang. Hati-hati ya iki saya setuju. Motor iso digeret iso. Mobil geret gampang apa ora? Bapak enteng. Begitu sithik-sithik Mas iki saya mau tenang orang ya. Begitu kok mobil kok aku ora tau menehi mobil. Akhirnya mobil atas namanya diwalik gawe wong wedok selingkuh. Enteng geret ngono kuwi. Ke mobil sak cilik ngono kuwi omah digeret iso napa mboten? Iso. Omah. Tarik gendek karo kotak ngono kuwi ora karuan. Iso kendang yo nang main kasur kuwi wis rapi-rapi. Nah awakmu sayang karena di aku to Mas, yo kudune wong bojomu to. Gawe ke omah sing apik yo kudu aku gawe ke omah yo sing apik. Kendang. Akeh kados ngono kuwi. Tanah iso ditarik apa ora? Iso. Wentenge ra. Lah kuwi termasuk berarti kena nuruti hawa Nuruti hawa nafsu itu bondone gawe perkara-perkara sing ora apik yo mesti kok bakal gawe rekoso awake dhewe. Kau gawe usaha-usaha sing dilarang utawa usaha-usaha sing mungkin menjanjikan tapi malah menjatuhkan dirinya sendiri. Fitil kasahwat ing dalem mengkono lah sahabat nuruti hawa nafsune. Maknane apa? Dadi wong medhit iku malah ngrekasani awake dhewe. Aja dadi wong medhit, dadi wong loman. Wong loman iku kancane akeh. Bahkan kabeh ngaku sedulur. Aku dulurmu lho, aku dhewe. Tapi beda mek wong medhit. Wong medhit ngono kuwi dulur tetep ora seneng. Lah kok ora tau dolen-dolen lek wong kae lah, gak pahit wonge. Medhit lek wonge. Aku dolan ngono ya ora disuguhi apa. Nah ora disuguhi ngono kuwi pakanane sing wis tengi, sing wis blem-blem kuwi dikek. Kadang kula nyesel tetep duwe rasa ngono kuwi. Nalikane kiriman pengalaman kula iki sing ngono kuwi wis nemu wong sing model-model sak berang. Nalikane isih renyah-renyah, isih enak-enak ngono kuwi ibarat kacang-kacang isih renyah ngono kuwi. Utawa ibaratnya jajanan sing enak-enak ya dinikmati di. Tapi kok nalikane wis rada tengih, wis rada mlempem kek dikekno maring kan. Ora nek gelem ngono ora ngoten niku. Ora sing gelem nek yo nalikane isih enak. Nek kok wis ora enak. Awake dhewe ora gelem kok dikekne maring wong liya. Bismillahirrahmanirrahim. Awyabdu tawa pertelo tawa jelas lahu maring bahil apa ra'yun pendapat ayat baru tegese jelas tawa pertelo minggu saking bahil apa fikratun pemikiran fi binain ing dalem bangun au imaratin utawa ngramekake bibinain kelawan bangunan au nabi utawa sifat dari bina fi ardi kharabin ing dalem bumi sing rusak utawa nek duwite dientek-entekke gawe bangun bangunan utawa gawe keramaian padahal kula nyusun bangun omah ning donya iki ora bakal dinggoni selawase. Kira-kira omahe karo wong sing bangun sing nggoni kuwi ambruke dhisik ndi? Dhisik wonge sing nggoni. Omahe mungkin iso bertahan 3 sampai 4 generasi. Sing nggoni sing gawe wis ora ana ning jero omah. Ini toke iki lho, bodohmu sak pirang-pirang duwe bangunan ning daerah kene, duwe bangunan ning daerah liyane, duwe omah ning kene, duwe omah ning kono. Sak pirang-pirang nganti lali bangun omah sesuk sing gawe ning akhirat. Lah bangunane awake dhewe sesuk ning akhirat kuwi apa? Sedekah.
Saudara awake dhewe iki sesuk sing dadi bangunane ana ning akhirat. Lah tanduran-tandurane kuwi apa? Wiridan zikir awake dhewe maring Gusti Allah. Makane Nabi ngomongke al-jannatu qi'anun. Suwarga kuwi kaya tanah luas, kaya lapangan ngono kuwi. Luas. Lah bangunane kuwi piye? Bangunane saudara kaya awake dhewe, amale awake dhewe, zakate awake dhewe, wiridane awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Aifasi dalil tegese sing rusak. Dunia iki rusak sesuk. Bayar habunuli lan biing dalam bina apa malu bodone batil. Au yusibu tau menani lahu maring mal. Eli dalikal mali. Eli dalikal mali tegese mengkono lah bondo. Apa nak batun kanca boyo utawa musibah. Saya ini ngerti kanca boyo nopo. Kanca boyo kuwi musibah. Tawar coba. Tahu-tahu delalah bondo niki dicoba dening Gusti Allah. Wong sedekah angel laire sedekah ora olah-olah. Ana makane wong Jawa istilahke sedekah ora olah-olah. Manane apa? Gusti Allah ngutus wong liya kok njupuk bondone dhewe. Utawa delalah bondone ilang. Colong wong utawa kemalingan. Kuwi berarti termasuk diuji dening Gusti Allah. Bondo akeh nek kok ora gelem sedekah. Gusti Allah ngutus maring makhluke iso uga ngutus kewan. Lawuhmu sing pakai ngono jibuki karo apa ku kucing. Utawa bondomu sing tak pirang-pirang kebunmu sing tak pirang-pirang delalah wit pelemu akeh kebun pelemu akeh delalah pelemu tek dipangani apa sabda. Lek ngutus ngono. Aja kok kira kuwi ora sing dikasih ora-ora, kuwi sedekah. Wis sedekah tapi Gusti Allah ngutus kon njupuk di kon aweh kok ngelumen. Wis Gusti Allah ngutus kewan sing liyan. Tolong delalah ning gudangmu akeh simpenan makanan. Delalah dikriki tikus. Ora delalah dipangani apa semut gula sing numpuk sak pirang-pirang telah dikerak semut tek ludes utawa beras sing akeh pakanan-pakanan sing liya sing akeh ngono kuwi telah diteki karo apa uti tikus utawa Gusti Allah ngongkon duitmu ngono kuwi bodomu kon mangan karo geni telah omahe apa kebak ludes utawa bondone ngono disodakake maring sing ora semestine. Nah, sedekah ning masjid iman-iman, sedekah ning masjid musala 1 juta, 2 juta iman. Ning sedekah ning rumah sakit ora iman. Biasanya diuji orang-orang dari siapa? Hampir seminggu atau 2 minggu bisa kudu mlebu rumah sakit. Yo kuwi diuji dening Gusti Allah wis karep bodohmu akeh kok sedekah akeh saiki wis sedekah ning ngendi gawe mertobo. Kuwi untuk musibah ngono kuwi. Aja kok kira ngoten niku ora musibah kali Gusti Allah. Bifat minuni kelawan diwaca fakhainun berarti nakbah. Bifat minuni kelawan diwaca fakhainun musibatun tegese musibah. Utawa dalalah diapusi wong terus gampang diapusi. Kuwi ngono kuwi musibah. Termasuk kowe iki bondomu iki kanca dakwahake maring wong. Minna kabati dunya saking pira-pira panca boyone dunya utawa musibah dunya. Min warake nyatane kerem ngerti nggih. Kalau utawa dalalah omahe ngono kuwi keban jiran. Nganti omahe apa dadi kelep bondone wis ilang kabeh disapu karo apa mau banjir. Emas HP ne TV ne motor mobil tek ludes kelep karo apa sing jenenge banjir. Kuwi jenenge apa iki mau coba saka Gusti Allah dene wong sing mesti au harke utawa kobong to delalah bodone kobongan motore
Kobrong mobilnya yang jalan saking overheating menunggu nanti apa-apa kobrong itu pun diuji dengan Gusti Allah tuh bojone nek ludes kobrong binari lawan geni ausare koten utawa kecolongan jadi penalikane kemalingan menunggu orang kasare cukup alhamdulillah berarti Gusti Allah ini saya sayang be aku Gusti Allah bisa ngelekno aku suruh meneh iki salah dhewe kadang yo ndokok ora setitik tapi nalikane jenengan kecolongan ngono kuwi kok duwe rasa ikhlas bakal entuk ganjaran tur entuk gendeng wamalan perkara asbah kang nyerupani apa dalika ing mengkono lan warku dalika ing mengkono lan warku harki utawa saraka yo conone sak pirang-pirang iso uga kapusan iso uga gampang dibujuk diapusi karo wong liya utawa delalah kapusan investasi bodho ora jelas ngono iki yo cukup kepincut karo rego sing murah barang sing murah kita harus patut curiga harus patut pas pada yo pasarane regane 3 juta kok iki ora rego 1 juta lha iku berarti ora wajar lah kok tuku biasane nak ora barang sing palsu ya biasane hapus wis kok transfer duwite barang ora tekan go. Nah, iki berarti termasuk sedekah sing ora kapusan ngoten iku ya termasuk iki. Wa ma asbah balik. Min iso balil matori. Nyatane oleh kenone udan awit dudi utawa singgah utawa delalah wae loro nganti metu singgate duwite entek gawe apa mer tangga awil fi'rani utawa pira-pira tikus pakrun iku maknane tikus utawa delalah bodone entek ludes dikerek karo wong tikus sawahe ngono kuwi diroyok karo sing jenenge pasukan tikus kurang seminggu panene delalah dikerek mereng kerek apa tikus sing sakjane meh panen malah dadi gagal panen ono perkara-perkara sing liyane utawa kuwi duwe pola ngono kuwi delalah polane diterjang karo apa banjir iki wae wis liar kabeh ae ucul apa ora utawa contoh-contoh sing liyane nalikane tampa musibah ngono kuwi ora usah bersangger suwa ora usah nyalahno wong liya cukup ngelus dosa iki anggone Gusti Allah nyembelih aku yo iki anggone Gusti Allah ale apa pelang jarak lho yo wit iku nek sare kuwi kuwi tetep disayang karo ndorone disayang karo sapa sing duwe wit betul kok wong terus ngono kuwi yo disirami yo kadang nanti dirabu tapi wit pelem kok akeh rontoke godhonge tok kesel anggone apa nyapu ora tau wah gaweane wae malah apa godhonge sing ditibake terus ora tau ana buahe sing ditibake kira-kira piye ketok napa mboten ketok ditegur lho padha wae dhewe nikmate akhirat karo panjenengane Gusti Allah ora gelem sedekah lho lah ngono kuwi yo diuji dening Gusti Allah kanthi musibah sing musibah kuwi mau nganti iso dadekake kurange bondone awake dhewe wis gampangane kaya pitik ngono lho pitik lho ayam petelur ngono kuwi pitik ngono kuwi nek iso ngendang-ngendok ngono kuwi disayang karo ndoro wae mangan yo dikai mangan ora urun balik ning omah ngono yo digoleki tapi pitik kok dhewe mangan terus kae mangan terus ning ora ana ndoke mung akeh teleke kira-kira piye sembelih apa ora sembelih pitik ora ngaji pakane berjino kok ora wis genteng aweh ndoke kok malah akeh aweh tahune akeh aweh teleke wis ora ngajar rasane ngene iki dagingmu wae gendana sing tak goleke peso satu sembelih padha karo awake dhewe ngoten niku ibaratnya Gusti Allah mau kuwi ngrasakake iki pati
Nikmate akeh ra karuan. Nikmate akeh ra karuan ning kok ora gelem sedekah karo wong liya. Malah dadi wong sing mesti. Yo padha ngono kuwi. Ibaratnya gambarane kok pitik-pitike dilurus e cara dene. Wis terus-terusno nelek terus sing akeh, ora tau ngetok ora apa-apa, tapi piteni. Piteni yo tek pitik. Piteni wis ngono terus tak cekel bakal tak yo padha wae dhewe. Bodone akeh rezekine lancar, tapi kok malah ora gelem sedekah, ora gelem aweh wong liya bakal diuji dening Gusti Allah. Bahkan bisa juga sebagai ujian bodone akeh rezekine lancar. Nek keluargane ora harmonis, keluargane ora iso rukun. Delalah ngono kuwi Mbak Iwadi tukaran. Bojo lanang mbek bojo wedok malah tukaran. Ngono kuwi akeh sing diuji ngoten iki. Lha kuwi termasuk cobaan. Mungkin rezekinya akeh, mungkin bodohnya akeh, tapi di rumah dia tidak menemukan ketenangan jiwa, malah nemunya kehampaan. Oh ini rumah kira betah, ini kudu buru, ini kudu mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Au yusibu tawa ngenani hu ing bail, ai badana tegese awake bail. Apa illatun penyakit dan imatun kang langgeng. Lah niku kok wis tak singgung ning awal utawa delalah dekne kena apa nyakit sing penyakit iku mau nganti ngentekke bondone gawe mertombo. Bayun fiku nuli nawake sapa bahil malah ing bondone bahil fi mudawatiha ing dalem nambahake ilang. Nah, tenang to. Bondone entek gawe apa mertombo. Mone mungkin investasinya wakeh. Tanahnya sak abrah-abrah, bodone sak pirang-pirang. Tapi dekne ora gelem dadi wong sing ngloman. Diuji dening Gusti Allah karena sing jenenge apa? Penyakit sing penyakit iki mau iso mentekke ngludeske bondone. Gawe apa? Fi mudawati gawe nambani penyakit. Mobile wis didol gawe nombake, motore wis didol gawe nambake, tanahe sing saambrah-ambrah ya wis entek ludes gawe mertombo. Ora liya kuwi mergo diuji dening Gusti Allah, mergo kelakuane awake dhewe. Ape eleke maring awake dhewe iki saka kelakuane. Kelakuan kula dhewe sedaya. Ayut minu utawa mendem sapa bahil hu ing mal ai malahu tegese bondone bahil utawa bondone ditilep karo lemah. Nah cerita zaman dhisik berarti kaya critane sapa Korun niku suke-suke wong zaman dhisik. Bahkan sing gotong kunci gudang bondone Korun kuwi ora wong siji, wong 40. Bayangno kuncine cilik kok gede berarti. Gede ya sak mobil ngono kuwi balen ora. Wong nggawa kunci ora iso wong siji kok. Sing nggawa kunci bondo budange Korun kuwi pira wong 40. Sugih ngono kuwi ning dene malah bakhil medhit ngono kuwi. Diuji dening Gusti Allah, bondone diwalik sing ngene ning dhuwur dadi ning ngisor. Bondone akeh langsung diuluki lemah. Diutus Gusti Allah mutus malah nek karo cara saiki berarti carane omah iki kena bolong utawa diwalik. Makane ya kan saiki nak nemu harta sing ana ning jero lemah diistilahke apa? Harta. Kuwi mergo sebab cerita lumen dhisik bondo sing wae karo kuwi mau ditilep karo sing jenenge apa le. Bismillahirrahmanirrahim. Fi maudhi'in ing dalem panggonan minal mawadhi saking pira-pira panggonan. Bondone teng cacar tekan ngendi-ngendi. Bayan sanuli lali sapa bae lu ing mal. Malaya jinuli ora nemu sapa bae lu ing mal. Utawa kecoba dekne lalinan. Lali dekake HP ning ngendi. Bingung goleki. Akhirnya nganti orang nemu HP ini nganti tuku HP meneh. Tapi termasuk gue diuji menunggu. Utawa delalah ngono niku duwe motor.
Berenggu kuwi lali dekekne ning endi. Mangkat go motor balik lali ora gowo motor. Parane ning gone meneh motore wis ilang. Kuwi termasuk kuwi sayang salu palaya digawe lali karo Gusti Allah maring bodoh. Kalau aku ini mau mangkat ini gue duit toh. Tak kantong ndelala kok lali. Ning ngendi yo iki yo duitku. Nek apa-apa masih ora wani. Mergo digawe apa lah. Nganti lali duite kaya kene ngendi. Jebule nemu-nemu wis suwi wis pirang-pirang dina wis pirang-pirang sasi. Nemu duite jebul kaya kene pakaian sing ya ning kantong sing ya. Awamu tuh mati so bahil bahwa alu tawi bahil qabla ayak mulai dengan sak durunge yen to jupuk sapa bahil malu ing bodone bahil atau bahkan bisa jadi sampai dia mati tidak menemukan harta yang dilupakan bodone sing wakeng nganti lali dijake ngendi akhire sing nemu para anak turu lho lha iki kok ana duit pakai koyo ngene-ngene lho iki kok ana modelan kalau emas yang wakai kaya ngene iso ning kene iki sapa-sapa asli niku peninggalane pakne utawa peninggalane mbahne sing mergo dijini Gusti Allah tanpa musibah nganti lali ndawoke bondo dunya bidzalika ing dalem mengkono lah mal bidzalikal maudhi ing dalem mengkono lah panggonane mal walaya dibulan orang ngerti sapa kadut wong suci mau diadalikal mali ing panggonane mengkono lan bondo atau bahkan tidak ada yang tahu di mana dia menyimpan hartanya, di mana dia meletakkan hartanya. Anake ora ngerti, putune ora ngerti, keluargane ora ngerti, dulure ora ngerti. Sing ngerti mung dekne. Ternyata dekne diuji, digawe lali, nganti sak matine lali ndokoke bondo. Bahari mengutawi kilah sab'ah. Disebutna sewawal kuwi mau. Kulo ya sekabehane hali iku musyahadatun kang didelok benan nasi dalam antarane manungsa. Inilah 7 perkara sing tampak nyata ana ning manungsa sing nalikane diwenehi nikmat akeh ning malah dadi wong sing mesti bakal diuji dening Gusti Allah dengan salah satu 7 perkara. Sing pertama iki mau apa bondo warisin tek gawe rebutan anak turune malah gawe foya. Sing nomor loro delalah bondone tek mergo nuruti hawa nafsu. Berikute napa bondone tek mergo kena musibah. Sing iso bentuk kelep, bentuke kobongan utawa ketipu utawa liya-liyane. Berikutnya sing apa penyakit karena penyakit sing ngandekake dadekake bondone tak ludes gawe mertobo lan dekne bakal lali ndokoke bondone ning ngendi ora ana sing iso ngerti. A'udzu nyuwun reksa ingsun. A'udzu nyuwun reksa ingsun. Billahi kelawan Allah minal bukhli saking sifat medhit. A'udzu billahi minal bukhli. Makane kula nyasuya donga supaya ora dadi wong sing medhi. Wong medhi dikurangi nengake belas. Wa maqala bi maqala apa li karang nomor 3 itu kula ngucap sapa umar. Manku tawi sapa wonge. Iku katura wake apa dhohi bujune mas. Kolak mongko sithik apa wae batu wibone man. Dadi wong kok aja kakean guyu. Kakean guyu kuwi malah dadekake hilangnya kewibawaan. Wong saya akeh guyune, saya ilang wibawane. Utawa makna liyane berarti wong nalikane ora kakean guyon, malah iso dadekake muncul kewibawaannya. Kudu iso papan. Wayahe guyon ya guyon, wayahe serius ya serius.
Aja diulang-alik, wayahe turu gawe melek, wayahe melek gawe turu. Wayahe istirahat gawe aktivitas, wayahe aktivitas malah gawe istirahat. Ini berarti wong sing ora iso nggon awak. Mantan rodo piku kota gawe batu. Maknane apa? Aja kakean gula, aja kakean gula. Yo guyu sak perlune. Aja berlebihan. Balaya habu mongko ora wedi utawa ora menghormati hu ing man sapa anasu menungso. Akhire sing wong liya janjane mek hormat ya aku ora sida hormat. Sing janjane wong liya mek menghargai dirimu malah ora iso menghargai. Mergo apa? Pekakan gula. Sithik-sithik guyu, sithik-sithik guyu. Kok guyune ora kontrol blas. Guyune coba waan. Wong malah mikir, iki mandhawi panutan kok malah guyune jebul berlebihan. Nabi niku diterangke nak guyu niku mesen ngeten iki. Sepisan utawa pindho tok mung dijelasake nak guyu kuwi nganti ketok untune niku jarang sekali. Awake dhewe guyu berlebihan, sering nak guyu kuwi nganti ketok apa ketok untune. Sono awake dhewe kakean guyu malah saya ilang wibo. Aja kakean guyu ra. Wala yu'azzimuna lan ora ngagungake sapa nasu ing man. Lah pripun lha wonge kocok misalkan. Mudhe wong kocok e. Wong kocok e lho piye mek dihormati ra ya ora sida. Mek dihormati ora sida ngono. An Abidar saking Abidar Al-Ghifari pola sapa Abidar pola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho iki lho Nabi merintahke awake dhewe iya kawadya sira lakas rotal iki ing wakai guyu aja kakean guyu ora apik. Fa innahu krana setuhune kasrotal dhahak iku yumi tu mateni apa kasrotal dhahak al-qalba ing ati. Wong kakean guyu iki dadi atine antos, dadi atine mati. Sithik-sithik guyon, sithik-sithik guyu. Guyu sing orang gongo nani. Wayah serius malah guyu. Pasti yo kancamu yo berarti iki wong bener apa ora kok ora iso ngerti gon. Wayu dibulan ngilangake apa kasrotal dhahak nurul wajhi ing cahyane wajah. Cahyane wajah iki apa? Yo kewibawaan kuwi mau. Sing janjane awakmu meh serius dianggep biasa guyu lan mergo awakmu seneng guyu. Meh ngandani padahal ngandani iku ngandani tenanan serius sing dianggep guyu lan mergo awakmu seneng guyu. Kowe ngomongke sing serius ngomong tenanan tetep dianggep guyu lan mergo seneng guyu. Yud dibunuh rawajhi mengkagean guyu kuwi menghilangkan cahaya yang ada di wajahnya atau haibah utawa kewibawaan. Waman utawi sapa wong iku istaqafa ngino sapa man ngino utawa nyepele. Istaqafa iki maknane amrih nyepele nganggep wong liya iki ino nyepele karo wong liya nganggep wong liya cilik binasi kelawan menungso. Istaqifa mongko disepele sapa biman. Wong kok nyepele kendang disepele, wong kok ngece ya kendang diece. Bahkan ruyalan teman-teman diriwayatake ane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ana usune Nabi ku kala dawuh sapa Nabi. Al-mizahu utawi guyonan iku istidrajun penglulu. Istidraj itu maknanya jawabannya dilulu. Minas syaitani saking setan. Guyon itu termasuk dilulu karo setan. Mboten dilulu nggih. Dilulu ki ya dilulu. Salkan mboten kunjenengan dolan terus. Ora tau balik omah. Wong kok sampeyan juteke nang kono nang dolan terus ora usah balik omah wis dolan sing adoh sisa. Ora usah balik omah.
Kuwi maknane asline perintah tapi berbentuk larangan. Nah, kuwi maknane dilulu. Kuwi nak bocah sing denger, bocah sing mudeng yo njaluk ngapura karo wong tuwane, tur malah ora sering dolan. Nah, sing bocah ndablek sing ora mudeng yes, alhamdulillah. Itu bocah ndablek ora duwe pikiran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa intidzaun lan bujuk minal hawa saking hawa nafsu. Wa intidzaun lan bujuk minal hawa saking hawa nafsu. Itu termasuk bujukan hawa nafsu wong kakean bujuk. Kakean bujuk ngakak ngono kuwi ora apik. Maqala lan ngucap sapa Umar bin Abdul Aziz bin Abdul Aziz. Lan apa boten angsal kula jenengan sedaya kuwi kok ning aja berlebihan. Sewajarnya itaku padha wedya sapa sira kabeh al-izaha ing guyonan. Aja seneng guyon. Bae nawi krana sedune nizah. Iku anak potong kumprung. Kumprung itu sak dhuwure koplak. Super goblok. Sak dhuwure jahluk. Iku anak potong kumprung. Turifu kan marisu utawa nekake apa anak kok. Rohi natan ing unek-unek elek. Kuwi termasuk wong sing koplak utawa super bodoh, super koplak wong sing kakean apa guyon. Mergo wong kakean guyon menghilangkan kewibawaan. Guyu angsal-angsal ning sabar lune. Guyon angsal-angsal ning yo sabar lune. Aja sak gon-gon guyon misalkan awak mbek kancamu ning tengah dalan ngono guyon nate guyu ngakak ngono kuwi. Mesti wong-wong sing ning sekitar nak badane. Wong kok modele kaya ngono. Mesti awakmu dicipta wong kok ora duwe rasa isih. Kok ora duwe rasa sopan santun. Ning ngarepe wong sing sak pirang-pirang kok ora iso njaga reksaan awake. Iki nuduhake aja kakean guyon. Bentuk guyon kuwi ndadekake awake dhewe orang duweni widodo. Oh, alam bisawab. Assalamualaikum.